Untuk interiornya klasik sekali ya. Ini dibuat memang untuk klasik. RPM-e main niki. Niki? Niki. RPM-e kan niki? Niki RPM. Jadi alami. Apa sih utuh? Ya normal lah umpama nek sing kropos iki tapi ya normal. Lantai-lantai ini orang kira. Aku ben urung urung paper nyapo-nyapo. Sayange bemper mburi iki wae ngoboh iki. Bempere bareng ngarep karo mburi. Bempere ngarep niku. Kalau ngarep karo buku itu kan rapat kuwi. Ya wis rapat sih. RPM-e main iki. Niki? Niki. RPM-e kan iki? Niki RPM. Alami. Apa sih utuh? Ya normal lah umpama nek sing kropos iki tapi ya normal. Lantai-lantai ini orang kira. Aku ben urung urung paper nyapo-nyapo. Sayange bemper mburi iki wae ngoboh iki. Bempere bareng karo karo mburi. Bemper ngarep niku. Kalau ngarep karo buri itu kan rapat kuwi. Ya, ora pas sih.